dipun aturaken sugeng dalu sepindah malih dumateng sedaya masyarakat kantor Prambangan. Oke, matur sembah nuwun. Acara salajengipun nggih menika ajaranipun campur sari. Kaduran dumateng sedaya kemawon ingkang ngersakaken lagu-lagu dangdut. Sumangga niki lho barange campur sari. Sesarengan seniman seniwati pramugari wonten artis saking Podo Laras Kairing Gending Sekar Sari Podo Laras. Kita akan sambut setunggal Bapak Sunggal Waranggono campur sari Podo Laras wonten ning Denis Podo Laras. Tiba jajal utawi saklajengipun wonten Jeng Yani Podo Laras. Beda dengan biasanya ya. Ini Waranggono cantik-cantik loh. Dan salah satu artis yang saya hadirkan dari kawasan Jombang Beriman ada Lia Amelia. Dia yang satu ini dia sudah sering panjenengan saksikan dan dia sudah meraih bintang di bintang KDI Jakarta. Ada Dita Romantika. Sesarengan campur sari Podo Laras. Mugi-mugi panjenengan sedaya masyarakat Prambangan saged nyaguyung acara wonten dalu menika. Mugi-mugi kanthi acara sedekah desa. Mbak Denis menika piyantune mbok-mbok belak-kenak menika. Gak lapo-lapo. Ya, pamer lah. Monggo. Matur nuwun katuran dumateng panitia ingkang nyaguyung acara menika. Matur nuwun sepindah malih SM Audio Abang Jenderal terima kasih. Doyok Channel matur sembah nuwun juga terima kasih. Sesarengan campur sari Podo Laras iki lho barange. Kaya ngene rasane wong nyambut gawe kaya wayang le digawe lagu. Monggo katuran dumateng ingkang ngrasakaken lagu-lagu dangdut, lagu-lagu campur sari, gending-gending ugi
lagu-lagu ingkang panjenengan saya kerjakan sesarengan podo laras gelata jener sampun Mbak miwitin apa niki lagune dangdut lho Mbak dangdut saged campur sari saged cinta aku nek iku ya wis hafal tenanan to Mbak hingga miwiti dalu menika ingkang kanormatan dumateng Bapak Sugeng ingkang Mengku RT setunggal Bapak Sugeng oh RT 9 Pak Sugeng sumangga Pak Sugeng mangga Bapak Sugeng monggo mriki sampur panjenengan Bapak Sugeng monggo mriki pun aturi sampur jaipongan Pak Sugeng monggo milih beda lho Pak Sugeng iki nggih mike gantian turune ngaten nggih ayo Dik jiro lupat manem milih sing ndi Pak Sur oh niki mawon nggih lagune napa Pak oh monggo Pak Sur Pak Sur Mas Heri Prayoga monggo dalane Dik ame Dik nggih monggo Mas Heri Prayoga nggih namung jenengan sing kula enteni mulai njing wau saestu nggih lagune sing goyang sampai bawah pokoke soale wonten rencang kula cah 6 niki lho nah niki boleh Kamelia aja oke saya ucapkan dulu ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rodok banter maneh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh oke ini penghormatan dari Bapak siapa silakan nopo ini silakan nopo Suragan Sotil nggih sembuarang lagunya Kamelia cewek mau duet ndak usah monggo oh minta semuanya berdiri oke
DP-nya dulu bos. Ya. DP-nya nanti jangan lupa cicilannya ya. Kalau dicicil 3 kali lebih mahal. Dicicil 12 kali aja, enggak apa-apa. Bunganya 2%. Terima kasih, semoga berkah rezekinya. Matur Jemandun. Terima kasih disampaikan dari kru Podo Laras untuk semuanya. Oke. Mbak Dun. Monggo. Monggo Mbak Dun. Monggo Mbak Dun, ayo Mbak Dun. Mijing pun mboten wonten lah Mbak Dun ini. Entek-entekan iki Mbak Dun ulang selo iki Mbak Dun. Coba areng-areng ayo.
Tolong selamatkan perekonomian kita semua. Apa Ibu? Lagu ini minta gubuk asmoro Gubuk dari Ibu Rani. Kali Ibu Rani Cik. Terima kasih Bu Rani, semoga berkah rezekinya, Ibu Rani lancar semanwun. usahanya. Sehat selalu Ibu Rani, bahagia sekeluarga, amin. Gubuk asmoro. Sekedap niki dipadosaken rencang. Gubuk asmoro mandhape napa niki mbah-mbahku sing kadang dhewe masyaallah. Nggih, ayo langsung. Pun mboten usah dinyang-nyang telpok entek kabeh. Nggih. Iki mau. Jenengan apa? Ya iku mau gubuk asmoro. Oh niku mawon maring langsung Oh, pertemuan. nggih. Siap, Gubuk siap. asmoro mandhape pertemuan Mas Jupri. Ayo Mas Kenny. Bapak Heru. Waduh. Ada penumpang baru kita. Jangan lupa dikasih klakson dulu, Mas. Lu sampe nek joget tok. Bayar cicilan sik. Belum waktunya. Wis jame iki. Wingi jare dorong saiki dorong. Wingi jare dorong wingi nang ndi ae wingi ome tutupan, Sampe mboten kenal kula. Pegawai anyare Mekar. Dinas kerja, Dek. Dik. Dak Dik. Malah ini pegawainya Mekar kok dak Dik ae. Pernah? Dereng. Dereng. Monggo semakan Bapak. Apa? Aja. Jangan lupa ya disiapkan ya amunisinya. Cedetan sakjroning ati datang luntur saya marati. Sugeng tidak Bu Rahayu dan kawan-kawan. Aku kowe dadi garwa merkeliri ning gumuk asmara. Ya wayahe. Ibu Rani. Gubuk asmoro lah iki. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan ini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi.
diterpa cinta dalam senandung. Ya. Curah sudah penuh dengan kemesraan, cukup sekali berpisah, cukup sekali merana. Telah terobati kebahagiaan yang hilang, kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan menggantikan keadaan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata menawi tambah malih mboten napa-napa, nyuwun napa Bapak? Terlanjur basah mesisan keceblong kali. Terlanjur kepeh. Jemek, iya Lagu jemek. terlanjur basah, ya sudah kecebur kali. Cowok nggih, cowok. Nggih, suara 1 2 3. Suara lanang, suara wedok, suara banci. Dadi 3 nggih. Nggih. Suara 3. Jadi suara banci. Nggih, percampuran. Modal laras lagi ya. Ada Mas Dery. Ada Firdaus Hoteng Multimedia. Terima kasih. Ada Cak Dayak Channel. terlanjur basah yang sudah mandi sekali, terlanjur retak yang sudah pecah sekali. Harus bagaimana aku dituduh beristri lagi, sampai sekarang aku belum terbukti. Yang sudah masa sekali. Yo.
sebelum diriku mati. Ya sudah malu sekali di depan orang Kau tega aku dengan kau fitnah lebih kejam dari membunuh. Lanjut basah yang sudah basah sekali. Terima kasih Bapak. Terlanjur basah sudah. Sak menika giliranipun Bapak Lurah. Monggo Pak Lurah. Masyaallah. Nggih, monggo. Katuran ingkang kinurmatan Pak Lurah. Monggo. Sakinten Pak Lurah mboten? Oke. Monggo. Kagem mas-mas pemuda saking Prambangan wonten monggo langsung kemawon. Monggo Mbak Sur dipun pimpin koncone napa Pak Sur nggih. Nggih monggo langsung. Saking dulur Balakanca ingkang wonten lebetipun balai desa langsung kemawon monggo. Mboten monggo Ibu. Niki lagune napa mriki Ibu? Oke. Monggo. Kersa. Mriki. Mboten napa-napa. Kersa mriki pinara. Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Sanjange wau badhe minggah, ayo ayo. Caping Gunung Padang Bulan. Monggo. Buat yang lagi streaming YouTube Cak Doyok Channel, selamat malam semuanya. Jangan lupa tap-tap yang banyak ya. Oh, kalau TikTok lah, sekali aja tap-tap love ya. Jempolnya. Caping gunung, Cak. Gamelan mawon mandawi padang bulan.
Kartolo. Mboten. Kartotok. Apa kartotok? Monggo, Pak. 1, 2. Lah jenengan mboten nambahi. Oh, libur. Nggih Bang Didil temenan iki. Ya. Syukur pisan nyawa gunung desa teti rejo ini ilah sone padha loro padang bulan ning pesisir Banyuwangi padang bulan ning pesisir Banyuwangi Kinclong sekarane kaya kaca kebarengan suka-suka padang bulan ing pesisir Banyuwangi kinclong segarane kaya kaca lanang wadon kebarengan suka-suka padang bulan ilingo ing pesisir Banyuwangi kinclong segarane kaya kaca kaya apa bincang-bincang segarane kaya ngapa lanang wadon bebarengan suka-suka iming-iming Erita Siada. Oke Roma, mau menyanyi? Oh tidak. Ya pokoknya nyawer kandani. Bunda mungkin ada yang mau goyang, mau menyanyi dipersilakan dari warga Perambangan. Monggo. Siapa? Sing juara karaoke sinten? Monggo, ada? Tidak ada. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tawarkan.
bojone wong. Kalau cinta milik orang lain yang percuma saja biarkan Pakai payung, payunge Ayo masuk. Ya. Yuk. Cinta nang podo laras. Haha. Rindu nang podo laras. Masa? Haha. Kau cinta milik orang lain yang percuma saja biarkan diriku sendiri saja hujan kebangsaan Pakai payung, musim panas hujan payunge hilang. pantaskah saja diriku selama ku di Mister Heru ambek Kaji Iqbal. Kula aturaken dumateng Mr. Heru. Sesarengan kalian Abah Haji Iqbal. Kula aturaken sepeda malih, monggo.